nyuwun sewu. Kula badhe matur setunggal perkawis. Menawi kersa, kula nyuwun donga panjenengan. Lho, kowe arep njaluk donga apa to, Nok? Ngomong wae. Rak ibu iki ya mesti ndongakne kowe saben dina. Kula sampun daftar wonten ing SMK Negeri 7 Semarang. Sekolah punika sekolah ingkang dipun impi-impikaken déning kathah tiyang. Kula nyuwun donga saking ibu supados kula dipun paringi kelancaran lan saged kepilih mlebet mriku. Alah, kowe kuwi tenanan pengen mlebu kono ya? Sekolah apik kuwi. Ibu bangga kowe duweni cita-cita dhuwur. Ibu mesti ndongakne kowe. Muga-muga Gusti paring dalan sing paling apik kanggo kowe. Matur nuwun sanget, Bu. Kula ngraos remen sanget amargi Ibu saged maringi pangestu. Kula ajrih menawi boten saged nanging donganipun Ibu dadosaken kula ingkang yakin lan semangat. Yo aja wedi. Kowe wis saged sinau, Ibu ngerti. Kabeh wis kowe lakoni. Saiki tinggal pasrah lan ndedonga. Aja lali. Ibu yo percaya kowe iso. Inggih, Bu. Kula ugi boten badhe ngendhogake usaha kula. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten kekirangan kula saderengipun. Wis to. Kowe kuwi anak sing apik. Ibu ngerti. Kowe mung butuh dikuatke. Kabeh wong mesti tau salah. Ning sing penting gelem sinau lan ndadani awake dhewe. Injih, Bu. Kula nyuwun pangestu. Mugi Gusti Allah paring ridho dhateng usaha kula lan paring kegiyatan dhateng Ibu. Amin. Ibu uga nyuwun supaya kowe tansah semangat, sehat, lan dilancarke dalane. Sekolah ning endi wae nek kowe sregep tetep bisa dadi wong sukses. Tapi nek iso, muga-muga sekolah impianmu kuwi kasil kowe entuk, Bu. Matur nuwun sanget, Bu. Kula pamit sinau rumiyin nggih. Mugi Ibu pinaringan sehat lan berkahipun Gusti Allah. Sinau sing tenanan. Aja lali mangan, aja nganti lara. Ibu tansah ndongakne kowe saben dina.